Enek anu wani ora dalange sore mau munggarine wani ora sapa mau jenenge ayo. Dalange Ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Ayo. Ngaten mboten mau wis mulai borong. siswane mriki wau, Pak. Heeh. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji Oh, sunggal. namung tunggal. Namine Mas sinten namine? Ayo wani ora mau nyandi bocahe. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, iki penyemangat. Ayo, wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan-lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Anak ora wani ora. Niki Ayo, Bapak. ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Kula Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Dirli. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo o. Oh, apa meneh Kangkong. Heeh, Terus Purbo Cakyo, Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing mak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Jeluk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sama apa yang nyapa Mas mau Mas? Heeh. Dadi nganjuk ki Akbar enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ya ta? Nggih. Ya Yang dalang. sekali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, jajal suluk titik-titik ya, ya. Ayo, suluk belok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe o. Ah, ya. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketun. Trimo lamun kataman sesare. Lagawana longso srahing Bathara. Ya. Glo, siswa oneng SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ya, batin kok siap menyawamu ki. Gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora tatak-atine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok Ora. wani apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kaya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih.
contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedaki digrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, leres. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gede. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Lintang Gus. Asmara. Ciang Pantara Kok fales to, Ratri. Pak? Kok fales to? Ora aku. Nah gitu. Ciang Pantara Ratri mongap cipta pukulo. Ha. Ketak wayang le. Nah, iki nggih kowe iki wis ditandang tangane karo Pak Anem di Jokanto. Tapi swantene pon Toto nggih, Pak. Nah, Mas. foto. Mas Bagus. apa, Mas? Dirli. Dirli. Iya. Apa-apane Dirli. Ya. Ya coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Ya. Lintang Asmara. Terus. Siang Pantara Ratri. Wah. Mung eling manis sing ati setiaku bisa duweni marang sang Hyasa Laksmi. Sing kendel, sing tatap, ora sing. Joget cara Gus. Bersama Niken Salindri. Ayo le sing kendel le. Yo.
luar biasa. Cah bagus. Wis duwe kendel suaramu yo apik. Semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang nek ditekuni tenan. Boh, anggeran wis ora kober leren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak Amin. boleh. Heeh, heeh. Ya, Cah bagus. Iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo Mik no. Jojroto. Salah ngawur. Lha sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Engko tak warai main dadi. Maksudnya main wayang ngono lho. Bagus. Matur nuwun. Heeh, heeh. Ya. Dagangan iki wis apa-apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya Cah bagus. Heeh, semangat selalu. Pastinipun, Mbak. Ya. Salam go Mas Akbar Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso berandaka. Ya, adohe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Nggih. Terima kasih ya Mas Heeh. Firly, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dadi dalang kondang aja lali nanggap niken salim. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya, Gondo sapa jenenge? Gondomono. Gondomono. Luar biasa nggih. Ya. sudah saling karo para sinden-sinden. Heeh.